aja gawe musola kaya gawe katil. Sumerep katil. Gua apa sih katil? Gawe wong bisa nenyong menikah yang gawe katil. Masalahnya ten yakin angger bojong nangka katile rusak mesti geger. Kini ana wong mati gawe ning nganggo apa? Akhirnya urunan gawe katil, urunan 10.000 20.000 barang sedadi dicet, Ustaz Arifin ngomong sedulur, niki katile mun dados monggo simpan nganggo disit siapa. Wonten sing daftar? Wonten? Gawene gelem urunan barang sedadi kon nganggone ora gel aja sampe nasibe langgar kaya katil, gawene urunan barang dadi kon nganggone ora. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lirridha ila wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafa'i rasyidin Abi Bakr wa Umar Utsman wa Ali radhiyallahu anhum syai'un lilawmul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا إلى الدين القويم وأرشدنا إلى صراط المستقيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد حضرة المحترمين دمتم برو عليم برو كيائي برو أستاذ برو سسبوه إنغان كلو ملياكن Wabil khusus Akhinal Fadil Bapak Kiai Haji Zainal Mustafa ingkang kula hormati. Aparatur pemerintah wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta staf rangkap yang hadir ingkang kula hormati. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin wal hadirat mustami'inal kiram hadani Allahu wa iyyakum. Syukur alhamdulillah bahwa andaluniki kula panjenengan saged sesarengan lenggah wonten setunggaling majlis ingkang dipun mulyakaken dening Allah dalam rangka mewujudkan silaturahim menghadiri pengajian umum dalam acara tasyakuran puput puser ibu nggih sampun potol. Sampun nggih. Mudah-mudahan rawuh kula panjenengan iki sedaya tercatat sebagai ibadah, sebagai amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana baginda Rasul yang senantiasa kita harapkan syafaatnya. Mudah-mudahan kelak pada hari kiamat kita semua mendapat syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur nuwun dumateng sebuah acara ingkang mari wekdal dateng kula kapurih nderek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Alhamdulillah biidznillah wa aunillah wasilah wontenipun pengaosan dalu niki kula saged silaturahmi kali panjenengan sedaya nggih Pak nggih. Ibu-ibu nggih. Mudah-mudahan silaturahmi niki dadosaken tambahing keberkahan Allahumma.
Pangapunten kula saderengipun niki kula ngaosa kali lenggah nang kursi nggih panggih. Kleresan kula secara fisik nembe tas sakit dereng sehat ya Buya. Kaping kalih niki mumpung lagi waya wong rebutan kursi. Dadi kula mboten nyalon apa ya nyuwun setunggal nggih. Sampun jatah nggih. Mboten usah nyalon mboten. Para hadirin hadirin ya Allah wa iyakum. Pengawasan dalu niki acarane pun tasyakuran. Tasyakuran iku dari kata-kata syukur. Kaya sampean ngomong tabrakan niku dari kata nabrak. Nggih. Tasyakuran iku dari kata-kata syukur. Masyarakat lingkungan Bojong Nangka pojok kidul apa wetan nggih? Kidul wetan, kula kaya ngel temen lanange kidul wadone. Itu ya kidul wetan. Ngidharaken rasa syukur dhateng ngarsanipun Allah. Alhamdulillah biidznillah wa aunillah remojongan nembe tas ngrehab musala rehab total. Ya Bu ya. Sing nengkana kene lagi gemboran jare lagi ekonomi sulit nandure ya ora panen nyatane ya bangunane pra alhamdulillah niki musala napa masjid musala modele kaya masjid gede ya Bu ya tukange tiyang pundi niki alhamdulillah pancen bojong nangka niku tukange pinter-pinter Pak saestu niku nggih tukang teng Mekah mawon kalah niku. Nggih saestu, wong teng Mekah niku ndamel masjid gede-gede tapi nggo salat sesek. Hari teng mriki kan langgar cilik apa ya lega. Yo saestu nggih. Mekah Madinah masjid ageng tapi nggo salat sesek. Teng mriki senajan mau salat cilik tapi lega. Berarti tukangnya pin lagi alhamdulillah ke lagi syukur marang ngarsane Gusti. Syukur itu ada dua macam, Pak. Ana syukur miturut lughat, ana syukur miturut istilah. Syukur miturut lughat inggih menika hamdun fi'lun yumbi'u an ta'dhimil mun'im bisababi in'ami. Sing aran syukur niku muji ngalem dhateng ngarsanipun Allah zat kang maringi nikmat atas segala pemberiannya kita ucapkan alhamdulillah. Jadi wong muni alhamdulillah niku berarti lagi syukur secara luhut dhateng ngarsane Gusti Allah. Tetapi secara istilah singaran syukur niku hamdun niki singaran syukur sarful abdi jami'a ma an'amallahu ilaihi ila ma khuliqa li ajlihi. Sing aran syukur niku nggunakaken nikmat peparinge Allah kanggo nglakoni perintahe Gusti Allah. Jadi syukur bimakna ta'abbud artinya ibadah. Ora cukup mung kanthi ucapan alhamdulillah. Jadi umpama ana wong kok bayarane mundhak alhamdulillah. Dagangane laris, anake oleh arisan, mantune ngirim, ayame ngendhog, wedhus lahiran, bolak-balik alhamdulillah alhamdulillah tapi salat be ora. Berarti durung syukur maring Gusti. Sebab lamun sebatas ngucap alhamdulillah aja kandak wong bojong nangka maling banger dioyok ora kecandak muni alhamdulillah. Lain kaku apa beda nih sampehan niki karo maling sing ora kecandak. Lamun gone syukur namun ngucap alhamdulillah. Mulane kudu ditasarufaken nikmate kanggo ibadah. Lah alhamdulillah remojongan gawe sarana ibadah rupane musol wis dadi pan gua apa sih tujuane gawe langgar Bu
Pak, go sholat. Keliru. Aja go sholat, go jamaah. Sholat tau nang omah beoli. Karena tujuannya kanggo sholat, kadiran wis bisa sholat nang kamar, akhirnya ora maring lang. Jadi tujuannya gawe masjid, gawe musola, kowe nggo jamaah. Sholat teng griya kan angsal lho nggih. Tapi jamaah teng griya senajan angsal kan kangelan. Wong pan wudune pe corong-corong, kontuli mana? Pamane filme lagi tanggung. Tapi terus masjid terus kerung langgar, kerung komat ya langsung si lagi udut be dibu. Tapi yang kerungu mah coba. Yo pak, kontuli aku lagi tanggung pak. Mulane gawe musola tujuannya kanggo jamaah. Ayo dirame akan jamaah. Ngoten nggih. Jadi rame akan go ibadah aja gawe musola kayak gawe katil sumerep katil. Gua apa sih katil? Gawe wong bisa nenyong menikah yang gawe katil masalahnya ten yakin angger bojong nangka katile rusak mesti geger. Kini anak wong mati gawe nengah gua apa? Akhirnya urunan gawe katil urunan 10.000 20.000 barang sedadi dicet Ustaz Arifin ngomong sedulur niki katile mudhatos monggo simpan nganggo dhisik sapa wonten sing daftar wonten gawene gelem urunan barang sedadi kon nganggone ora gel aja sampe nasibe langgar kaya katil gawene urunan barang dadi kon nganggone ora paham paham wis sampean paham ya wis ya mbon sampean ten mawon pak bu sampun apa terus ta sampean sinau ngisor jaluk terus nyu sinau dhuwur jadi syukur maknanya ibad lagi gawe tempat sarana ibadah rupanya musola ayo diramekaken kanggo ibadah kanggo jamaah insya ngerti nggih bu? Ngerti nggih panggih? Insya Allah yen masyarakat mriki pun ramekaken jamaah ora hadirin insya Allah karena musola sing digawe sampean niki termasuk masjid niku adalah salah satu dari rumah sing oleh nur cahaya saking aras. Jadi di muka bumi ini ada tiga rumah sing oleh nur cahaya saking aras. Mesti dinggoni adem. Barokai. Ana telung omah sing oleh nur cahaya saking aras. Siji termasuk Baitullah. Ya gue rupanya masjid ini ya termasuk Baitullah rumah tempat ibadah maring Gusti musola mulanya wong mlebung masjid balik sing masjid mesti atine adem orang ngandel bukti kaken bu sampean de wong lanang saben bengi jam 1 jam 2 nembe balik jam 1 jam 2 bakal balik sampean kala-kala kesabarane ilang sing endi sih mas balik maning aja wene balik maning aja wene dengawan lah ngleker bae sampean kaya gudang garam bengi ning klendang awane merem sing lanang Jawa lho kok mlaku-mlaku karo kanca kok mlaku-mlaku maring ndi yo maring ndi bu maring ndi kira-kira nggak di wong wadon jengkel mboten jengkel nggih umum berarti ya berarti tegal bibite sing kene berarti ya. Bon. Lah namaning wong lanang jam 1 jam 2 maning nembe balik. Jam 2 maning nembe balik. Pak, ya Allah, sampean lho kan jam 2 maning nembe balik, jam 2 maning sing endi sih, Pak? Aku nang masjid. Lagi ngatam nang Quran karo ndongakne te bocah sing nang pondok pada diparingi ilmu sing manfaat. Sampean nang masjid. Iya. Kira-kira jengkel beli, Bu? Bro, Mas. Tapi tolong oh kira hasilnya jadi ngukas kelendang aja alasan ini masjid sekarang ini contoh sing nyata mawon contoh sing
Jadi wong mari masjid niki oleh nur cahayane Allah. Insyaallah para hadirin. Sebab sengarane wong menungsa kuwi dosa ana sing dihapus. Nggih. Setiap hari ana sing dihapus, setiap minggu ana sing dihapus, setiap tahun. Ngaten nggih? Insyaallah angger panjenengan nglakoni salat limang waktu niki dosane yubna sayiat, dosa-dosa kita insyaallah dihapus karo Gusti. Lah dosa sing lakoni saminggu pendak Jumat nglakoni salat Jumat, insyaallah dosane dipangapura dening Gusti. Lah sing setahun pisan nglakoni puasa Ramadan, insyaallah dosane dipanga. Dadi wong lanang salat Jumat niku dosa kang satu minggu dipangapura. Mestine wong wadon takon, lha nyong si wong wadon ora Jumatan. Primen sampean dadi wong wadon ora salat Jumat, pengin oleh pangapurane Allah. Sing lanang lagi Jumatan sampean nang omah siap. Nggo sing lanang balik Jumatan dipapak sampean njaluk pangapura karo sing lanang. Sampai dabung tangane sing lanang, insyaallah dosane rontok di pangapura karo Gusti. Loh, takon maning lah sing randa. Nang potongan usai kita crengkeng. Sing randa berarti sampean ngintai, waya wong pada balik sing masjid, sholat Jumatan bubar, sampean cepet maca Fatihah untuk suami tercinta yang sudah meninggal dunia. Insyaallah oleh pangapurane Allah. Lah sing randa pegat. Wis kok oleh dhewek lah mumet. Ngurusi takon-takon bae ora raket-raket. Nggih wonten? Jadi kalau panjenengan sedaya niki, masjid adalah satu rumah yang mendapatkan nur dari aras, sehingga insya Allah orang masuk masjid punya ketenangan jiwa. Insya Allah pak. Senajan saya kisake sing ngotori masjid-masjid kadang mlebu nang masjid apa-apa, tapi tetap bae yang namanya masjid. Nggih, itu adalah tempat yang mendapatkan nur. Mulane kudu dihormati. Sehingga masuk masjid baik kudu hormat, tapi hormatnya dudu ngeten pak. Hormat masuk masjid adalah sholat dua rakaat, namanya sholat tahiyatul masjid. Ngeten niku, nggih. Jadi tahiyat niku wonten sekawan. Tahiyatu inda liqa'il muslim bisalam. Penghormatan ketemu karo wong Islam, assalamualaikum. Wa tahiyatul masjid bi sholati rakaatain. Tahiyatul masjid dengan sholat dua rakaat. Wa tahiyatul ka'bah bitawaf. Wa tahiyatul minna birrami. Tahiyat masuk mina balang jumrah. Niki penghormatan. Jadi masuk ke masjid ada sholat sunnah, namanya sunnah tahiyat, yaitu hormat. Ngeten pak. Mulane sholat riaya. Ana sini masjid, ana sini lapangan. Di mana saja boleh, boleh. Nang dalan oli, nggih, boleh-boleh saja. Cuma angger pan kandha bonus. Ya kandha bonus, ya tetap lebih mulia di masjid. Mulanya ada keterangan dari Syekhul Islam Abi Yahya Zakaria Al-Anshori dalam kitabnya Fathul Wahhab, wa fi'luha bi masjidin afdalun li syarafihi. Ngelakoni sholat id nang masjid itu lebih afdol karena saking mulianya masjid dibanding tempat yang lain. Minimal oleh bonus tahiyatal masjid, mboten wonten usoli sunata tahiyatal lapangan. Tapi ya oli lapangan, oli monggo, cuma sing hati-hati lah. Wong lapangannya gak dina nggo bal-balan. Kipernya tempat nguyur bakal goleki kolam, paling tembak nang gawang. Cewek kan gue obat tabit, ya gue karung ngenteni karung ngurongok nak khotbah sendiannya gawang singkas duyu kan kiper apa reman-reman ya. Tapi kalau di masjid jagonge niat iktikaf ganjaran maning itu bonus. Tapi saya tidak menyalahkan yang di lapangan loh, monggo, cuma kita anda bonus tahiyatul mas ngerti ya bu ya. Iki, jadi masjid adalah tempat yang paling mulia. Dihormati. Tolong kanca-kancaku kabeh. Wong iki lagi zamane zaman HP. Kadang-kadang nang masjid ya Allah,
Begitu kas sholat selonjor sendian cekelane HP. Bahkan yang paling ironi naudzubillah min dalik, nang perjalanan wis andon sholat be iya, kadang-kadang luruh listrik HP ini dices. Dewek sholat karo ngeces HP, haram hukumnya itu. Itu barang masjid kok. Niki nuwun sewu, ini perhatian loh teman-teman. Saiki rupane lagi dunia HP wis. Biyen ta wong menene ora nyanoran dimpe kedele dadi tempe. Saiki ora nyanoran dimpe bapane gigir dipe, anake ngalur ngidul gawa. Wis wis HP pentol nemen Pak. Yakin sawung ya krusak-krusuk wae. Sungguh heran subuh niku. Turune lali anger HP-ne muni mesti krungu, tapi subuh ana den beli krungu. Dijak omong wong tuwa yen jawab ora ndelok rono to iya ya. Engko teng wong tuwa ngeta iya mak iya. Subhanallah. Subhanallah wis. Kula kadang-kadang kaya terus Ustaz. Yang pimpin ya bocah sekolah madrasah kadang-kadang madrasah ya. Aturannya kadang-kadang kurang begitu ditaati. Sing ora mampu titik njaluke keringanan. Engko ting-tingin keringanan anaknya mak KTP gak bawa HP. Gawa HP ya pulsane pilih mange wong gemenyen ngendit wong tua pan sekolah 1000 perak pengko tukune ponggole dipangan warik sing kisah 10000 tone pulsa ya ora kerasa anteng ta anteng bocah saiki lak bocah jebabangan nang kelas ngono lak aja sik sekolah nanteng kabeh ngono kabeh guru nerone ngono sih. Wah, sapa maning kadang-kadang saya kira itu disalahgunakan. Ya manfaatnya akeh ya. Cuma saya si akeh manfaatnya lah HP ngoten. Cuma kadang-kadang kayak itu badai ya maring kiai ku rasa SMS toh. Berarti sangat males silaturahmi. SMS sangat males silatur. Wis duwe bojo jebule karo kanca wadon kantor ya SMS berarti selangkah menuju selingkuh. SMS Mas. Mbu apa yang primen lah ngono. Tak ora paham. Tunggu janji-janji. Yo. Terus oke bojone digoroi tok, Bu, nyong minggu pan Semarang. Pan apa Mas? Nyong ana penting pan rapat-rapat jebule pan rayuan main beripat. Acarane karena apa Mas? Seminar jebule mesem-mesem jerone kamar. Si anak kancane ya ana sapa ya bisa apa pan meeting jebule mijet-mijet sing penting. Pirang dina Mas ya den sak patang dina suwe temen dong yo pan survei jebule ndure kasur lempel-lempel. Nggak terakhirnya kunjungan ngaku orang aku ujung-ujungnya konang orang konan berantakan loh ya terus mulai ada jangan apa sih nah HP wis kayak gue terus ya gue tolong deng masjid tolong tempat sholatnya mbok ya aja diaktifkan kesel segi yakin jadi syaitan segi nah HP maksudnya ngeten Pak singarannya mau lagi nemoni tamu ngono bang geranaknya yang ngeriwui jengkel, Bu, ki bocah. Tapi yang HP yang bicara langsung dep diangkat. Lagi maca Quran HP monitor dep penting HP. Sampai yang paling ironi kula ya manfaate akeh nyong priatine kan ngeten wong kiai ustaz lagi mimpin talil ilallah la ilallah. Jamaah ilallah. Bu, ustaz kene ana Bu belilah pokoke ilallah. Ilallah. Astagfirullahaladzim. Ya, nang masjid. Sekarang ke irama nang nazar. Barang isi gak orang biasa disak. Lagi ngetin. Ya. Tolong teng mari masjid ke tempat suci. Nggih mboten. Langge. Sedangkan ada satu binatang yang keluar dari neraka jahanam ya bentuknya kayak kalajengking segede nebihol ontak kecil
niku ngoleti limang golongan pan disiksa karena perintah Allah, diantaranya adalah ya takalam fil masjid, ya takalami dunia. Wong sing seneng ngobrol nang masjid, sing omong mana urusan dunia. Makanya kadang-kadang dengan HP ya urusan syek, ya urusan ya Allah nafsu, urusan dagang, urusan apa. Coba tolong, masjid tempat yang paling mulia. Salah satu dari tempat yang mendapat nur cahaya dari aras adalah masjid. Tidak semua orang bisa meramaikan masjid. Innama ya'muru masjidallahi man amana billah. Hanya orang-orang yang beriman kepada Allah sing gelem ngeramekaken masjid. Durenya ya'muru berarti kan masdare imaroh, itu takmir. Maka rata-rata kan takmir masjid, mestinya imaratul masjid. Ar takmir kan berarti ya amaro ya amiru takmiron, tapi kapan innama ya'muru berarti imarotan. Bedanya apa? Angger imaro berarti ngeramekaken ing dalam ubudiyah, tapi angger takmir yang ngeramekna fisik, gendeng ngucul dangdani. Ternis jeblok ganti. Berarti saiki apa? Kur pada rame-rame dangdani, masjid apik dangdani, kurangan duit ngadang nang gili, barang masjid wis dadi dikunci. Ya? Nggih. Saniki kan ngoten. Langgar ya apik-apik, model antik-antik, anggone keramik, lampune listrik, paten krelip, salate mung satitik. Sing jamaah kena diatur nganggo jentik, isine mung ruwet bocah cilik ana wong tua loro watuke. Monggo. Si nomor loro ni. Rumah siapa yang akan mendapat nur dari aras? Yaitu baitun yuqra'u fil Qur'an, rumah yang di dalamnya untuk membaca Al-Qur'an. Bagaimana Qur'an, bagaimana rumah kita akan kemasukan nur dari aras kalau 24 jam itu hanya nur daripada TV yang sinar TV yang memancar, bukan bacaan Qur'an. Ya. Wong Qur'an saiki ku nggo perhiasan tok. Enggak lumah duwe Qur'an. Astu manten mas kawine njaluke Quran, tapi awit dijab kabul sampai anak ketelu Quran ora tau dibuka, sing dibuka-buka sing nampani Quran tok. Saudara fulan, saya nikahkan saudari dengan ini, dengan wali bapak ini yang mewakilkan kepada saya dengan mas kawin perangkap salat dan Al-Qur'an dibayar tunai. Saya terima. Ngono ta Quran, padahal sing lanang maca Quran piye gotora. Ya Pak. Dan ini rumah yang akan mendapatkan nur dari aras adalah rumah yang suka baca Al-Quran. Nah, mana rumah yang untuk membaca Al-Quran, setan itu bubar. Insya Allah rumah tangganya akan sejuk. Kenapa rumah tangga sekarang segalanya ada tapi uripe gersang? Segala fasilitasnya komplit tapi uripe kayong tidak pernah tenang. Karena di dalamnya banyak setan yang tidak pernah terusir oleh tetesan air Al-Qur'an. Itu terang-terangan mawon wonten niku. Lha kok ora tukaran pimen, Mas? Qur'an ora tau diwaca, setane ngumpul, saiki ndelenge TV terus, wong wadon gol dina ndelung film. Carane wong wadon wani karo wong lanang, anak sing diomongi wong tua pada nglawan, sampai anak pada jongkokna wong tua. Sampai anak pacaran wong tuane ora setuju suka lunga karo pacare daripada nurut karo wong tuane. Kuliah dhuwur-dhuwur kaya kejeblek kawin karo wong tua ora setuju, wong tuane ditinggal kelara-lara. Sinan TV sing ditiru, bagaimana rumah tangga akan sakinah? Sejen biyen Bu, rumah wis duwe beras, ngono duwe mbako, duwe gesek, ngono bae kaya urip wis tenang. Saiki wis ilang barokah, Pak. Ya Bu. Wong tani wis ilang barokahe. Saestu. Biyen wong panen setahun pindho bengo mangan pendak setahun, Pak. Saiki masyaallah nggo nyaur garam ora pudhat. Ya, wonge ta pinter-pinter saiki. Biyen kan nggih panen setahun paling pindho. Bae nggo mangan pendak setahun ora entek, Mas. Saya kita hebat-hebat daerah Tegal penandur pari setahun bisa ping 5. Tong mriki setahun pira-pira, Bu? Ping kalih. Tong Tegal setahun bisa nandur ping 5, Bu. Iya, rahasianya pimen nembe sawulan serang corot tandur maning. Serang corot tandur maning.
Jadi setahun bisa ping 5 bolak-balik tandur ora tau pan. Karena apa? Diparingi panen lah ka zakate. Ye sami. Sami. Lah niku mulane. Jadi keberkahane wis ilang kabeh ke rumah tanggane saiki segala fasilitas anak-anak-anak. Oh, biyen boro-boro duwe kulkas wong enung wis gogok. Ya, Bu. Boro-boro LPG, ngono paling kayu. Secara kandak-kandak kebijian, masya Allah, mas. Pan adus ya kudune ngangsu, pan maghrib ya nyuleti lampu, hari sore ya pada nyapu, pan masak ya kudune nyigari kayu, singkene pemalang ya pada mlaku. Nggih, pengin duwe beras ya kudune noto. Lah saiki pan adus anyone kari ceklek. Ya, pan masak ya kompore kari ceklek, pan paes ya listrike kari ceklek, tapi cangkeme kecrak-kecrak ya. Ini wong resulah. Ya, karena laka syukure. Laka syukure. Saya kita serba anak kabeh, tapi urip kan gelisah, Mas. Yang kulkas anak, TV malah loro. Motor duwe segala apa baik komplit tapi nyatane nyembele bandot penampilannya boleh tapi utangnya iya adang Haryana kelingannya adang Haryana hari lakayor adang ya bu ben umay adem ben umay anak cahayane ayo pada seneng kanggo baca Al-Qur'an. Nah, Al-Qur'an akan menjadi barang yang ghaib, barang yang gharib, barang yang asing. Kapan itu terjadi? Wal Qur'an gharib idza kana Al-Qur'an maudian fi manzilatin la yuqra fil Qur'an. Manakala umah anak Qur'ani tapi ora tahu diwaca. Ya Allah, maca Quran abot. Ya Bu ya. Lah niki, Pak. Mulane monggo anak-anak kita ke musala jadikan majelis taklim, pada maghrib karo nunggu jamaah isya. Pada baca Al-Qur'an, bocah cilik-cilik diwulang Al-Qur'an sampai nunggu isya nikmat. Kayak gemian kita orang zaman cilik kan ngoten nggih. Lah sing nomor 3 nih, rumah yang akan kedatangan nur dari aras adalah Baitul Alim ya'malu bi ilmihi, rumah orang alim yang mengamalkan ilmunya. Wong alim ilmune diamalkan umay adem. Coba sama silaturahmi kepada seorang ulama yang amil sing lakoni ilmune sing sesuai karo tuntunane Kanjeng Nabi, umay bewis krasa ces adem. Nggih mboten? Ya insyaallah. Tapi saya juga nak ke uma-uma, padahal kayak istana tapi tinggu ni kayak neraka. Apa ni uma sing oleh bangun modelnya Spanyol, separo nyolong. Karena ke saya kyo, wow, wis kursine jati, lawange jati, jendelane jati, tapi jati bangkir. Sing oleh nebang orang mik, panas. Ngoten nggih? Lah iki alhamdulillah dari 3 konsep ini yang penting monggo Bu. Sebagai para ustaz, para kyainya ayo bareng donga-donganan ben bisa nglakoni ilmune. Nggih mboten? Santri-santri diswulang Quran, ayo diwaca Qurane, musala sing wis dibangun ayo ramekaken jamaah supaya pada oleh nure Gusti. Insyaallah masyarakate ayem ya Bu ya. Niki kan daripada ngrongokna TV, biyen ngrongokna TV jare nggo hiburan. Saiki nyetel TV dadi pikiran. Bolak-balik bang senturi, belok ora praket prakat. Kayak bocah cilik ya ora praket prakat. Yo rame nemen wis Adnan Buyung Nasution ngomong kaya piye dijawab. Ut kaya iya kan. Nyong ngomong lah wis masa candaka beli. Wong malinge karo sing ngoyo, kowe kaya motor roda ngarep karo mburi. Jaraknya teperek tapi ora bakal kecanda. Perek tapi ora kecanda. Karena apa? Dua roda digerakkan oleh satu mesin. Ya madan politik, ada paham.
Lah iya roda ngarep karo mburi itu digerakkan oleh satu mes. Ditengen mesine digas ya roda ngarep mburi banter kabeh direm ya landhek. Ila yaumil ngurek ora bakal kecanda. Kecuali motore nabrak remek lagi dan bane numpuk. Paham beli? Dia pun di jalan digerakkan oleh satu mesin. Wis ora bakal. Kayu nambah-nambah waktu tu kayu ora prakat-prakat. Mana-mana senturi, mana-mana senturi, mana senturi. Kayu lah kejuduli ya. Tuli nak nemunya terlebih mesti anu korupsi. Terlebih korupsi, terlebih korupsi. Kayu sangel. Bulan ini tadi ya. Suka ngermoni anak kaya Donald Bebek. Suka nyetel Donald Bebek. Di kayu kadang-kadang sempat kemuyu nang gonggong stres. Anak lindas mobil sepainya jenggelak maling belayuan. Ya bu ya, yuk Qurannya diwaca, gitu betul. Terutama supaya anak-anak kita, wonten tapi gini atau mereka gini, wonten gini, anak-anak panjenengan yang tidak bisa baca Qur, Allahumma, monggo ditingkatkan wong Islam, ya pendidikan Quran, wong kadang-kadang Quran gini. Diremehaken dari wong Islam. Saya itu, tu mereka khataman piram bayar. Hah? Saya ketemu, anggur 1 juta larang apa murah? Larang ya, 1 juta larang. Ya memang 1 juta ya lah, larang. Tapi coba bu, pak, nyong takon ya pak, umpama nyong gak kresek. Jeronan lele nih, kita lele sampean bayari 10.000 isine 2 kilo. Lele, lah sebulan aku gawa kresek kosong, tapi ngomong pak, kita kur lele tok angger nyong, sak kresek 10.000 tapi sini gua anak kakap, anak bawal, anak gurame, tapi sini laut pak gurung tak cekel. Kira-kira sampean bayari sing pundi? Kek ana kakap bawal wonten pihi wonten apa? Tapi taksi teng laut sampean bayar sing pundi? Lele. Saestu. Iya, Pak. Kenapa bayarane lele? Oh, sing wis genah anak barange. Pun nggih, niki coret bumi jawabane sampean. Sret. Pun nggih, tak coret bumi. Sret. Wes nyong takon bocah melu khataman Quran kae wis bisa maca Quran apa dereng mun diwulang apa dereng pun pirang wulan setahun berarti pun angsal ilmu apa dereng sampun umpamane khataman bayar 1 juta larang apa murah larang pun normal jujur mau bener jujur berarti larang. Greng anaknya sampean lulus SMP daftar nge SMA diterima mah alhamdulillah nung diterima mah daftar ulangnya 2 juta kayak bocah daftar ulang wis diulang apa durung wis oleh ilmu apa durung tapi bayar apa ora ya berarti kan tuku kresek kosong. Lha kan kurmoni ini nama tanah SMA kok bakal lo ijazah, kok kena gue kuliah. Kan 3 tahun maning, apa iya yakin umurnya sampai 3 tahun? Sedangkan khatam Quran wis kena oleh ilmu, wong tuane mati gledak bisa maca Quran, tapi 1 juta bayangan. Si 2 juta durung oleh barangnya bebay. Berarti suka kres lele apa sekresek sing kosong. Wis samono bae pangapurane sing akeh nemen. Ayo masyarakat bojong sana Quran sing diulang diwaca ayo kemu sholat diramaikan kanggo ibadah nggih kula dereng diizinkan oleh dokter untuk terlalu capek jadi mohon maaf ya Bu ya insyaallah lain waktu mohon ketemu maning pangapunten mawon nggih mekaten iki mu sholat intine kula titip ajak ayah gawe katil digawe bareng-bareng kon nganggoni pada ora gel
lem. Ayo dirameaken kanggo berjamaah. Insyaallah lingkungan masyarakat Baitul Amin mendapatkan nur cahaya dari aras Allahumma amin ya robbal alamin. Wal afu minkum usikum ba ya bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa lana Muhammad wa sallam sahabat rasulillah ya jumain. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan takrim dan mustafirin, hamdan yafiqa fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama jambak li jara'ati min sultanik. Allahumma salluka al-afwa wa al-anfiyah wa al-mu'afata da'ima fi dini wa dunya wa al-akhirah. Rabbi ja'alni muqima sholati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana firli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Dr. Randes Kiai Haji Zainin Nadif engkang sampun paring tausiah dumateng kita sedaya. Mugi-mugi bekto manfaat kangge kita sedaya adin fid dunya wal akhirah. Allahumma amin ya robbal alamin. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang tansah kawula mulyaken, mekaten wau setunggal acara demi acara sampun kaleksanan kanthi lancar. Kawula minangka pembawa acara mbok bilih wonten tutur kata kawula ingkang kirang prayogi. Kawula nyuwun agungipun pangapunten lan monggo sesarengan acara dipuntutup kelayan waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten kawula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.